Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel Mas Goblok. Iki arep ngonten pemirsa persik kebun pisang mini ku. Hehehe. Wah gaya nenggone sapa? Oke pemirsa, kita ndang resik-resik. Anakku ning ndi turu. Aku mergawe ngonten iki nek anakku anteng dolanan dhewe apa anakku turu iki iso ngonten. Eman-eman pemirsa wis dilakoni anoyane nek aku mandek iki eman-eman asine. Iki lho jerawatku ngene. Oh. Angger mikir apa sithik. Iki kebun pisangnya tak resiki kelas-kelarase ben rapi. Nek menawa engko diperani bakul apa didol pake kuwi rapi ngono lho pemirsa. Aretemu tak salah endi pemirsa, aku ki wonge lalinan nih. Oke. Yo, wong sing ngicer pake yo. Trae kadang kalau nek isek setengah mateng apa gak ono sing nuku tak teneng merah pemirsa. Yo meskipun iki omahe Mas Santo, aku yo sing ibarate wakile nek ana apa-apa. Tapi yo sing ngicer kan pake, aku yo ngrumaksani pemirsa. Aku wis paham. Aku cuma bagian tak arsiki sing enom iso golek dhuwit kok. Misal didol pake dienggo tuku rokok apa bensin yo ben aku ora apa-apa. Misal bolak-balik rubuh yo tak terno nang merah ben didol mae apa dipangan keluarga merah. Wong keluarga merah iki yo akeh pemirsa. Aku dhewean iki paling pira leh tukune pasar sak cengkeh ngono kanggo perang-perang dino. No. Aku lipat ndi pemirsa. Soalnya kono iki gembuk becek. Rumah tangga kaya aku iki mergawe apa pemirsa, gak payu mergawe nang ndi-ndi. Umure wis 30 luwih. Iso ngonten wis matur nuwun aku. Iki mah aku nyuci ku sore. Dadi kadang kula nek esuk ana kegiatan penting, ana apa-apa jenenge wong ya. Apa ngonten isu wis bar. Kita resiki aku pemirsa. Pak kamera belakang ya pemirsa. Gedange subur-subur pemirsa. Sik. Ya engko nek nguri tak anu. Iki lho pemirsa. Duh. Oh. Tak resiki klaras-klarase, guys. Iso digayung pemirsa. Jerawatku kok yo di manu-manu. Tak salah ndi ya pemirsa. Ini. Iki mbak iki wah apa paling ngono. Mbak. Nek wis mati ya tak tegur ben gak merambat nang liya-liyane. Kok angel cah? Resik kebun pisang pemirsa iki. Kebun pisang mini. Dileboni kono kamera.
Yuk kita lanjut. Mungkin nek anakku melek ya aku laran sik kontenku pemirsa. Mergo dhewean mujine cah cilik. Mau sing aku sing gerang kadang ya purik. Nek gak duwe dhuwit ya berake. Piye? Sing randu dhuwit ora purik sapa aja. Aja biru. Nah, iki pemirsa. Oh, gedang ketok ora? Iki pemirsa. Harus iki. Laras-laras iki bentuk. Iki guys. Wah, percayaannya apa? Sebenarnya saya tak arsik pemirsa. Ini kecil-kecil ini agak ganggu rumit pemirsa. Bersih agak ganggu. Ini mau aduk jeblok. Langganannya. Ini rasa sandalan aku ya. Bersihin paras-paras guys. Aku bisa lanjut. Dina iki. Nah, gitu. Kayak aku ngontanku sore pemirsa. Duh, mata anaknya. Ini sing elek-elek. Tak diukno pemirsa. Bersih itu guys, nek sukete yo cukup. Wis dur-dur gak giyuk pemirsa. Bersih, rapi. Mau nek kena dadake malah gak resik kok. Wis ketoke pemirsa. Sing dur-dur gak giyuk. Ngenteni nek rubuh ae, ra iso aku pemirsa. Ndi, Bang?
pemirsa. Gimana durasiku sepiro ya? Durasiku sepiro pemirsa? Iki mau ya sepurane misale pemirsa ndelok ana sing urung ke resik-resiki ya minta maaf ku sebagian dhuwur. Iki wis soalnya wis iki aku ngontenku sore pemirsa sampai surup. Ku nek wengi sithik jare gak oleh. Tak dono pemirsa gedang-gedang sing wis wah ya sik ya. Iki wis mulai iki ya pemirsa mateng. Rung mateng wis wah. Nek digoleki bakul ben dituku. So kuwi iki mang tak larak keri. Waduh angel pemirsa. Kuwi. Oh. Dine iki mau untuk sakmene pemirsa. Luwung sithik-sithik. Iki sing dhuwur endi ya? Kuwi. Oh. Iki kembang turine mati ternyata tegur. Wis dhuwur. Oh, ben Mas Kaca kok ora ono ketok. Ha iki pemirsa iku ono sing urung. Kuwi angel karakane aku kepleset nang. Oh, Tante Deni gemes iki Mbak gedangnya lucu Mbak ngono. Iya. Enek mateng tak tene merah pemirsa nek mateng. Misal dituku uang ya sijine dituku uang, sijine di kuwi piye ya pemirsa ya tak wis dijupuk ora ku ya entute. Urung sempurna ben sak jengkeh. Gemes Tante Deni pemirsa. Kok isek ora iso sak tundun ben sak tandan pisang. Jupuk bungkus jajan pemirsa. Cara kene memang yo pengen ngobong sampah kudu mandiri. Nek sore nek kene kok ono jasa tukang angkut sampah soalnya pemirsa. Yang kok diobongi niki. Tapi nek wis sore nek wong gak duwe kegiatan maksudnya gak do aktif masak sing ngopo nek sore kan do santai. Ya paling mlayuku nek ngobong iki pareke ngitung kan los sawah pemirsa. Misalnya tekan arah sampai tekan Judan. Desa Judan. Deterjenku mumpung anakku turu aku ngonten pemirsa. Yuk jenenge bocah kadang meneng kadang purik jenenge bocah. Mbak kok purik ayo jenenge bocah Mbak. Kadang ya anteng nek mboke mergawe kadang ya purik. Wong jenenge anak iki pengen ditunggoni mboke iki ketang-ketang aku ngonten iso. Jero menawa sing kok ditinggal mboke kerja ngono kudu pinter. Aku kerja omah dhewe ku anakku sing ngopeni sapa pemirsa. Anu. Jenenge angel. Engko tak kanunane gandelane. Tak obong sik. Tak karo nutup konten. Kita obong pemirsa ngobong kuwi nek kene nang nguri ora ana nggon. Tanah gambut. Diciri anu tok. Wis pemirsa ya. Tak tutup dulu kontenku. Pemirsa tak tutup dulu kontenku ya gimana kontene sik kebun pisang, klarase tak resiki ben rapi. Terus ya ketok ora. Oh, terus tak obong ben rapi pemirsa. Ora di obong kuwi dadi sampah numpuk. Wis pemirsa ya. Tak tutup dulu kontenku. Tetap semangat. Wis tak dongakno rezekine do lancar ya. Terima kasih Pak Ojo lali like comment sampai keluarga Mas Geblung. Pokoknya tetap semangat. Kibar ya tak lanjut no lempet yo. Wis tak tutup ora yo. Durasi ini kurang nih pemirsa. Maaf yo. Lebar dolan gone mae pemirsa. Dadine asin iki ngger berluhur, aku ngger bersedar luhur iki wis tak resiki. Tak lempiti berhubung dolan gone mae. Terus aku
Yo gak isu sih dolanku mau rada-rada awan. Dia mak-mak ini iki ya guys ya. Apa nih? Wis tak tutup ya paling yang lebar-lebar yang ini iki. Tetap semangat, ndak ngekek semangat terus biar bisa tidak putus asa. Aku yo pernah putus asa jenenge padha menungsone ya pemirsa. Wis pokoke aku saiki mikirku apa? Anak kudu kuat nang ngarepe anak-anak, yo. Oke. Wa jolari busku benda kufur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di konten selanjutnya. Dadah pemirsa.